Gimana? Kalian sudah siap? Siap. Oke, siap. Siap ye. Supri. Loh, arek nanti. Bu. Gimana di WA mah yo gak nganu iki. Ya wis dindani sik ya. Piye? Dindani sik yo. Ya wis, wis. Ngarep ngono yo. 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 Gas. Ayo Ben, suwe men ditinggal arek. Iya yo, sik kurang atuh iki. Ben, Tenono. Tenono Mas, cepet. Kusah. Suwemen ya arek-arek iki. Oke. Pegel. Wow. Wis ah. Ayo wegah aku ge jajani. Oh, repotin ora kok kan iki. Ya repotin tok jajani kuat ora tapi. Yes. Dianggap kuat ae wis yo. Wis kolerano ditolong wae dijunjung ngono wis. MC. Yo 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 yo. Yo. Repotin. Lho Mas kok aku ditinggal? Ayo. Aduh sik tawa api lo pemandangannya. Sumpah api banget pemandangannya teman-teman. Sik tantenin api lo Mas. Aduh Tani. Semangat, semangat. Oke. Tapi ya, Rek. Oh, ya. Aduh, sik. Ayo. Di api gua apa mandangane? Gondelono, gondelono, gondelono. Iya, setelah aku tak dokumentasi lo. Buaan, HP ke buaan, HP ke buaan. Aduh, aku jatuh. HP ke buaan. Ah, setelah, kuat, setelah, setelah. Ah. Ah. Loh, loh, loh. Wah. Waduh. Terlambat. Terlambat. Aman, bisa aman. Aman. Tenang, yo, aman, bisa. Lancar, yo. Lancar. Alhamdulillah. Tapi hari ini, Adi. Bo. Itu. Oh, bisa lo. Oh. Bisa. Ayo. Wis dalan udah. Bisa. Eh, awe-awe arek. Lah iya. Parane. Aja wis kinggo kadohan awe rono ae. Terus nek trek iki. Yo, ayo wis. Tinggal wis. Yo. Semangat, semangat. Kita sudah sampai. Hoi. Wis teko, wis. Ternyata awake dhewe ndek puncak yo. Iki Gunung Gendera ki yo. Iya. Omahmu ndi? Om aku ngantang kono. Piye karo Gunung Gendera? Gurung tau. Piye kesel ora? Lumayan. Kesel ora, Mamen? Oh, lumayan. Piye awake dhewe ngaso ndek dhuwur kono? Oh, ya wis ndhuwur, ndhuwur. Yo yo yo. Ya terus anu mana ndi? Badene aman kono ndi? Santeri ro isor paling. Gak munggah. Terus dalane. Ya wis bagus dindani dhuwur kono sih. Eh, arek emang gak gelundung kan? Temu wong wae. Tapi mang aman, aman. Eh? Aman. Aman yo. Aman. Tenan ah. Yo. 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 Anu yo. Yo. Eh. Dani dhuwur kono. Ayo. Ki, entek ngombene pisan iki. Hmm? Entek. Ngontekne Supri yo. Apa ini ngombe sak celeguan tok. Nanti anu mau manggil mbakku ah. Iya. Ya mbul, lah mangko nanti. Golek ibune piye engko? Enteni engko ta nang ngenteni no sore lek. Yo gak apa-apa lek ngenteni. Lek moro gak rene, gak petuk lah blaen awake goleki. Heeh. Tapi jane ngono arek iki. Iya, ya ngono ki. Gak ngerepoti. Bahaya ngene. Iya lah. Wah gunung, gak masih dalan nih. Aduh Mas, kok aku sampean tinggal, Fe? Nyusul mugai. Lah iki arek iki. Ya ampun aku sumpah, aku pegel. Ki Mas
ndi iki, Mang? Aku lewat dalan. Mang lewat ndi? Lewat dalan. Lewat kene. Sing kene. Saya aku tak fokus ya. Siapa? Hai. Hai teman-teman. Aduh. Akhirnya kandani. Ketemu teman-temanku. Ini dia teman-temanku. Aduh. Yang dia sudah meninggalkan saya jatuh. Nah, munggah gunung ki aja HP anae. Yo kan nge-vlog. Yo bapak ta? Demi konten. Sekar. Wow, pemandangannya indah sekali teman-teman. Sumpah, ini ada kuburannya. Gak tahu dolen ayo. Yo papa. Aduh. Duline nang kutho eleke paling. Wow, sejuk sekali. Wes. Wes, sama Mang lapo ninggalin aku. Gak bolo aja nek. Oh, ngono ayo konco. Lah HP anae. Lah sampean ku HP anae lho. Demi konten, demi konten kan gak apa-apa. Saya kan zamane, zaman-zaman semua demi konten sih, di-upload nang Instagram. Yap, di-upload nang Facebook. Cek kanca-kanca ku kabeh ku ngerti. Lah aku bari dolen, aku ku munggah nang ngene gonong. Ngombe, ngombe, ngombe. Kene, kene, kene. Ngombe, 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 anak ngombe gak sih? Cintane adikmu. Cintane adikmu, Mang. Aduh, gimana aku munggah nek kono? Aduh aku kok meh gak kuat munggah iki Mang. Gak ono sing nulungi, sampeyan kok teko kabeh sih. Lah iki mah kok dalane, petuan wong ono dia, petuan wong ono iso ra. Lah aku duwe insting. Aku iku kuat instingku iku. Tapi ada apa? Tapi instingku nang dhek gak kuat. Iya. Bombo. Angel wis, angel. Yo saya nge-vlog meh. Aduh. Sik yo. Hai teman-teman, ini adalah teman-temanku yang selalu meninggalkan aku, enggak sih? Aduh, walaupun aku sebab tinggal, no, tapi aku terlontar, aku sih senang, sih ceria. Pak Jani aku yang marah-marah nangin kalian. Apa ini? Gunung apa ini? Ruah? Gunung apa ya? Ayo, gunung apa? Ya ampun, aku mau gak gunung tapi gak ngerti gunungnya. Ya, di anu sih, di apa? Di vlog mah. Heeh, di vlog sih. Sik tak boleh. Pemandangan sing apik. Oke. Okay. Oh, jadi kita lagi ada di gunung. Gunung apa? Gunung apa? Bendero. Bendero. Hai, kita lagi ada di Gunung Bendera nih. Alamatnya ngerti pora? Alamatnya ada di mana? Oh ya. Alamatnya ada di Desa Jombok. Kabupaten Malang, Provinsi Jawa Timur. Yeay. Yeay. Duh kok menang Miss Maria? Yo, aslinya sih itu orang sih. Apa? Yo, lek munggah gunung iku lek iso gak usah HP-an sih. Yo oleh HP-an, yo oleh nggae konten. Cuma yo didelok sih kondisi dan situasinya iku yo opo. Dan aku lihat terjadi sih kayak gini mang, ya apa? Konconnya ya bingung, akhirnya ditinggalkan. Tapi kan gak boleh ninggalin koncon. Ya tapi kan piye? Awak aku kudu bersama-sama, munggah aku kudu bersama-sama. Soro-soro bareng, munggah-munggah bareng, terus merdeka bareng, dek duor. Oke, siap. Ya cari nganu konten, tak kira ngeprank tari kok mang. Ya demi konten sih. Nah makanya, ya wis didelok situasi mbek kondisine iku mang. Yo wes sepurane ya. Yo, aku wes HP-an ae. Terus egois mementingkan kontenku dhewe. Tapi mas-mas yo kudu ngono. Mas-mas yo gak oleh ninggalno. Kan aku wedok dhewe sih, adik dhewe sih. Iya, iya. Iya, manut, manut, manut. Oke. Okay. Manut pokoke wis. Iki mang gak dimakam harimau. Enggak ono hari mau. Lah ya untunge gane macan di sorong yo. Lah yo. Ono ngono dadi opo arek iki? Ya untung instingku kuat. Oh iya. Yo wis iki lanjut mule iki. Ayo. Enggak usah ngaso wis mangkat nang wis suwe oleh ini. Ayo panas panas. Enggak mangan sih. Aduh aku irengi kok salah ireng ayo panas ayo. Ya wis langsung balik yo. Ayo. Yo yo. Langsung balik. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli.